Gusti Allah niku menciptakan sesuatu berpasang-pasangan. Ono rino, ono wengi. Ono lanang, ono watu. Ono sugih, ono kiri. Kurang sugih, ngoten lho. Makanya nggih ono kelahiran, nggih ono kematian. Sakniki Mbah Sunan Gesing sampun sedo rumiyin. Mangke kula lan panjenengan nggih nyusun. Nggih napa mboten? Jenengan masa urip terus nggih mboten? Bakale mati to nggih? Mati napa mboten?